Ayo terusno Diajeng. Kok ya ora ono amplop-amplop kae. Iya. Wale itu. Orang tak sibuk kok ya. Ya sorry. Ya Allah. Sing halus to Kang Mas ya. Lah menggok dhewe sik mandek ah. Kuwi sapa ya ijune? Kuwi Genasi Citraksa ngono kok. Pripun Pak Dalang? Kowe karo sapa le? Kula kali Dik Niken. Alah kok ya karo wong edan. Senggunine nguyuh. Sugeng dalu Mas Dalang. Nggih sugeng dalu ki. Nggih, pripun kabare? Alhamdulillah sae pangestune panjenengan. Nggih, sae wis sae sak apa-apane. Nggih, waduh niki dereng tepangan lho Mas. Heeh. Anu salim riyen no. Oh nggih, nggih. Ya, salim dulu kita. Yusuf nami kula Yusuf. Niken, ya waduh. Ning gone YouTube ki kaya apa ya? Kayak tak kira ki kaya apa jenenge? Ireng ngono lho Mas sampean ki bakne ki manis ya. Ireng tenan. Nyapa takaning kono ki. Ora aku ki jujur ya. Aku saiki Brahmana dadi ora arep senggol gepok wanita. Sing arep mbek sampean ki ya sapa wae jenenge tepangan kok. Ora ya ora apa-apa. Sampeyan ki tasih sekolah napa? Pun libur niki dadi mayang Lah, niki. mboten. Maksudnya masih duduk di bangku SMP apa SMA apa kuliah gitu loh. Ya masih balita. Tenanan Mas. Aku kula SMA. SMA kelas? Nggih, kelas 10. Kelas 10 iki berarti kelas 1. 1 SMA nggih. Nek jenengan kelas pinten? Kelas 3. Oh SMP. Nggih. Oh nggih. Oh. Aja digathok-gathok ning kok netizen do nesu kabeh. Kandhane kok. Iya, sugeng dalu Mbak Gareng. Wis tutuk-tutukno kono. Nek bae kae. Riyen Bae iki ngosik, bae ngosik Ora, lho. aku wis rumangsa expired tok. Mboten ah. Ya, Daluwarsa. Ngene lho. Sok Ken, adik bubuk ya. Lah piala kan senengnya namanya juga sayang. Ya sayang ora gathok ngono kuwi kok. Sugeng dalu Mbak Gareng. Uripmu ki lak lagi wae. Nggih. Kok lagi bae wis pulang wis menek pirang-pirang tahun. Iya nih dibanding aku saiki akeh jebakan Batman. Loh, Jebakan Batman contohnya piye? pripun? Ngati-ati ya. Ketoke disawang ki nyenengke. Heeh. Diombe ki ya enak. Ning ngantem cengel gini lho. Siapakah itu? Kaya minuman keras kae. Minuman keras iki luwih kuwi enteng iki wis wah ngati-ati iki ketoke kok ngene kowe kepengin ngerti. Heeh. Kowe kepengin entek sawah entek omah ya iki. Kok kaya slot. Wong urung pengalaman kepethuk wong wedok ayu pisan kok terus bebeki. Sinten lho sing bebek sapa lho? Ya wis meri yen ra bebek meri. Lah ya aku ra piye-piye kok ya ora. Sabar, kepethuk wong wedok ayu ki sabar. Konone sing sabar, akune sing ra sabar. Arep ngopo? Konone lo meneng ae aku sing nyesek kok mau. Wih. Pengakuan saka kono dhewe. Oh dadi ki mau sing ngoyak kowe to? Aku. Terusno. Aku untuk titipan Kopak Hanafi ngersake gandrung. Oh nggih. Gandrung ki gandrungan maksudnya. Gandrungan ki. Niken kon gandrung. Kalih Kowe. lho. Heh? Kowe kudune jawabanmu aku mau bengi ngimpi apa. Ngono. Baleni. Niken bengi ki gandrung. Kalih Kowe. duh aku mambengi mimpi apa. Kowe mesti kurang banter. Aku mau bengi ngimpi apa. Oh iya baleni. Gandrung karo kowe. Duh, aku mau bengi ngimpi apa? Mesti. Aku mambengi ra turu.
Ah, ora, iki tenan iki pundutane Pak Hanafi lho. Nggih. Nggih. Ayo kon Gandrung. gandrung Gandrung. kepiye? Pantese yen kowe gandrung karo Yusuf. Oh iya tol. Kersane. Aku nih gelem lakonane lho sing rada girap-girap ngene Ora tak jejeri. girap-girap. Sapa? Kok karo kowe ora gelem wingi kepethuk wedokan sikile kiwa kabeh wis dipangan kok. Gila. Lah ayu kok. Oh, ayu ya? Heeh. Oh iya. Wes ta. Gandrung ki piye lho Pak De maksudnya? Roman gandrung ki supaya sing lanang ternyuh lan tresna karo kowe, nyedaki pendekatan. Iki kan yang kena ya nek bantale babuk ya, Apa? Mas. Hah? Kuwi Apa, Bu? engko yen bar wayangan nggo nandu dalange. Dalange lak lempoh. Wis tak iwani iki, tak iwani. Pokoke Ingat piye? ayo digandrung. Gandrunge piye? Ya nganggo tembang kena. Oh, bawa. Bawa ra melu, Yusuf kok bawa. Maksudnya kon bawa tembang apa ngono lho, Mas? Oh, ijoan. Terserah kowe iso. Ah, sembarang. Sembarang. Sing iso ditibake kadung tresno ngono wae ya. Ya iki. Ah. Kinanti mawon bawa kinanti. Ayo coba, Pak. Tak tunggu. Elok, Mas. Pelok. Tak tunggu ki pelok, yen wis budal sik lagi slendro. Mas, Dalem dhewe. ampun nganu lho, ampun grogi, ampun enten rasa-rasa sing rasa ngono lho Mas Rasa Nek ya. stroberi apa rasa coklat apa? Pokok intinya ki profesional saja Oh gitu iya. loh Bengi ya. iki Nyambut gawe. Bengi Nyambut iki gawe. Yusuf ketok putih. Pucet. Ya ora. Wis to wes, ayo. Masa ya bendina kan nyawang debak wae ya to ya. Nah, cepai saling. Kali-kali. Nah, ngono. Ne ya ora kaya ning warung kopi ngono to. Sing romantis ayo Ken. Ada tunggu masa digandrung pangkat nyekeli rokok terus Loh, sing iki disekel sejati. ya aja rokoke Lah apa? ya tangane no iya. lah ngene no Kang. Karo meneh kemlintine di roman wong ayu udah tutut rokok jatah lho. Ayo. Dhewe lek. Lah lu disambut to, ayo. Ayo. Rokoke sampeyan apa to Mas? Jarum black. Ben nek ketemu nganu ya tak buketi kuwi ya. Oh iya. Nek ulang aku ulang tahun. Ulang tahunnya kapan ya? Tanggal 7 Tanggal 7 apa? Juli. Juli. Heeh. Aku Juni deh. Hah? Deh Juli aku Juni. Kuwi nyedaki. Eh? Nyedaki Juli iki cedak. Berarti jodoh ya. Jodoh. Juli iki sok yen rabi kudune wulane Desember. Lho, Iso? kok iso? Loh, nyeleng isik no le. Iya. Nggih. Ku modalmu apa kok ora nyel. Pak Hanafi mangke Yusuf mboten sak disangoni pun untuk bayaran jejer niki pun senenge mboten umum, Pak. Aku wis nampa kok. Oh, Wis nampa kok, wis lunas kok. oh, mboten sida, Pak. Iya. Ayo, Dak. Seliramu Wis kok memorimu kebak aja video wae. Piye, Pak? Iki sawangane iki kaya film kuno, roman kok lungguh. Roman ki ngadeg. Ya ora. Oh, iya. Sing iki lho, delok to. Sing kiwa nyekel bokong, sing tengen nyekel ciduk. Kok Wong ising. ayo, Gilane ya. anu, kiwa nyekel bokong, tengen nyekel tangan, kok ciduk. Pak De, Apa? lagi mau nyekel bokong sing stok nyekel ciduk berarti ngising. Bener. Ngengek wi. Kok bahas ngono kuwi gilani. Lah kowe ora gelem ngadeg. Sob, Nggih.
Padake. Bengi aku. Aku bengi iki iso mlekoto dalan kok. Lho kok ya aku ra digandeng ya Allah. Gak mau aku. Roman ki ora tau nyekel mic kabel iki. Oke. Pripun Pak Dalang? Bu Dalang. Oke, pripun Bu Dalang? Ki Pak Dalang ngono ya pomone ya Allah. Sok ta lek pomone dhewe wis rabi ya Mas Yusuf ya. Sampeyan dalang terus mari ngono sampeyan tak tunggoni nganti esuk ndahne ya Mas. Heeh. Ora kene. Ayo, aku penyoting kok. Lah. Pripun piye? Ya ditampani ditampani. Oh iya. Ya kualik ta. Oh iya. Diajeng garwane wong kathah. Masamu bojomu arisan kok piye? Garwane ingsun. Diajeng garwane ingsun. Ki nek ra dikon ya ora ngene iki. Kok sih aku tak gawe parfum dhisik ya Mas. Aku men disayang karo Mas Yusuf tau menawa aku kok dicium. Ya ora ning kene. Ora ning buting kok ya Mas. Wis. Pak De jajal to Pak De ampunen to. Oh, Wis wangi ya. Korgo itu ambune tok. Jojan. Ya. Sok kapan kowe iso ngono, sok kapan meneh. Ana kesempatan cia. Oke. Oh ngono ya. Kuale sing ana ning ngarep. Sing ana sing digandeng kok mburi. Waduh. Wah. Jajal dicontoni dhisik. Contoni ngene, tak shooting ngene. Ngene iki lho, wong gandeng karo wong wedok iki kiwa, posisine wong wedok. Lho, Sal mlaku tak ruwi. Weh Mbak Nike. Injih Mas Yusuf. Tumbasan pinten iki mau? Yusuf TLK. Telek. Adake celengan. Coba diruwi. Yaki mlaku ngono rek. Sing taruh sapa ki? Aku ngene baleni. Yusuf. Pak De gare. Karo sapa le? Niki kalih bojo kula. Bojo kula. Entek pirang omah. Kok entek pirang omah to? Wong kaya ngene cuk kene iki ra tabele akeh ora mungkin. Sederhana iki. Wong wedok sederhana kaya aku. Oh iya. Cinta tidak memandang wajah dan kok wajah Mas Yusuf bagusnya kaya ngene to delok to ya. Kandhane kok. Kowe engko sesasi ora raup nganti besisi. Kok dilapi to Mas? Ndak kemoto-moto. Walah kemaki, peh ana yo niken we tisu biasane anduk cilik lho. Ora aku ora tau nggawa anduk cilik kok. Ning kono enek tisu ning kene wae tak lapi. Oh iya. Ora ngono kuwi. Ya ngono kuwi cahayu karo wong lanang kudu sing bekti. Ya ngono tutuke ya, Lip. Simbah bubuk. Oh kono linggih berarti adewe ya linggih ya Mas ya. Ya, kono linggih. Lah sing ditonton sapa? Lah sampean linggih kok sing Kita ada. Pripun? Wong kuwi kudu bisa menikmati hidup. Nggih. Apapun yang terjadi nikmati mumpung masih bisa menikmati. Ayo gendang nikmat-nikmatan. Aku nderek. Aja mesu-mesu. Ayo karo bomo. Nek arep nderek kae bagian dokumentasi wae. Ayo. Sampai bidang. Ki jane kleru kok, Mbah. Apa? Aku karo kono dhuwur kono lha aku arep nyawang apa aku? Lho, yen dhuwur sing wedok roman kadal. Lungguh. Oh iya. Wis bener mau kok ya. Lah ya ora ketok ndek dhuwure. Iki sing diarani roman kadal. Ora tau ngadeg mergo dhuwur sing wedok. Ayo Ken, gandrungan supaya dheweke ternyuh. Pangku purel. Lah sing bener kok ya.
Ya usel-uselan ngene ta. Jare kuwi lho simbah kuwi. Kuwi tresno. Oh, tresno. Ngono. Ayo kek nggawa benggol karo minyak. Heh? Nggawa duit benggol karo minyak. Padake apa? Roman kerokan. Kami Kayak videonan Mas Sulis, kayak kage. masa ya ngono nek Lah kepiye? sing rada romantis ngono lho Mas. Apa iki kurang romantis? Kurang dirangkul ngono kok piye lah. Pengen, Mbah. Ora, aku kok golek sing ning dalan wae. Ora enek sing gelem jenengan. Tangis kang Apa domuni tak dundung pedhot ngono lho. Upama sliramu sekar semangka. Melati kok semua. Ora tau nonton Sony kowe. Sony pedhot. Oh, kon sing romantis Nurono yo. Ya. Ganggu wong udut. Jare kon sing romantis ngene iki romantis. Marake wong tua kepengin. Ya ora apa-apa jane tak Mbok pikir. dhewe wis ora iso dienggo. Sliramu. Pripun, Mbak? Oh, lah pacare ayu kok panganane semangka suguhan. Beli. Mbah, wis kaya Kakang apa Mbak Yu Adi to? Iki Mbak Yu latihan bawa. Aku nunggu ae karo mangan. Lho kowe iki dalam apa security? Kok nunggoni Mbak Yu latihan? Ayo, wong roman kok latihan. Kang tak pilih dunya sampean ngapa? Iki romane iki ning isor patunge Rara Jonggrang. Ora juga kok lanang iki. Wonone iki kok Oh, iya, pemain iya. sing wedok entek kok. Heeh. Akhirat Saya nikahkan kamu Woi! dengan mas kawin seperangkat alat sekolah. Ora. Ngawur, iki- anu ngawur. Ora iki dunia panggung, dunia akting. Anu mboten panjenengan teng mriku lenggah. Ah, mbok iya. Ya. Mike ae wae. Iso nalekke ra tak talekke ya.
Aku ya lagi tuman Pak Den Dalang lho weh. Joh, ya iso ngeprak bareng. Lek ngeprak lho, iso sak. Aku rumangsamu aku turunane dalang, Le. Sikile piye iki? Sikile dibondo. Angger ora kulino keplek ya angel ya sila ki ya. Angel men to sob, mbok apake to? Kowe iki naleni dalang kok naleni sapi. Ditekek wae gendang gelis. Sob, aku sesuk job iki. Lunging gadung mambat wit. Tukange lampu diut diamput. Pak Dalang ampun duka Pak Dalang. Arep ngundhakke rego sithik wis kok ora entuk lho. Monggo Pak Dalang. Ora dalang ra paten. Pak iki copote piye sob? Wis ana kono sik aku tak ning kene. Wis ngono sik wae kok ngrepotne. Tak ngrasake dadi dagelan jenengan ngrasake dadi dalang. Ayo terusno diajeng. Oh ya ora ono amplop-amplop kae. Iya. Wale itu. Urung tak sibuk kok ya. Ya sorry. Ya sing halus to Kang Mas ya. Lah menggok dhewe sik mandek ah. Niki. Kuwi sapa ya ijune? Kuwi Genasi Citraksa ngono kok. Pripun Pak Dalang? Kowe karo sapa le? Kula kali Dik Niken. Alah kok ya karo wong edan. Senggunine nguyuh. Ya Rabbi. Ya wangone. Oh, bekas kusir dokar kok le. Sampun Pak Dalang. Heh, Sampun Pak Sampun Dalang. sak menika bawane. adus. Lho kok adus? Ha wis rampung gaweane ya adus kok. Bawane kok gaweane. Copot mikir. Nek ngono sik. Asine Mas Yusuf iki mau menjauh dariku. Kandhane kok. Ya sampean wis tuwek wis apal to karo aku ya wis. Ning kono wae. Wis sewengi utuh ning kono wae ya. Sob, Nun. turai sithik ya. Oke. Sotah ngono lho Mas, sotah. Sotah. Apa? Turai sithik ya sotah. Bakso ta. Ora ono. Ayo. Aku utuh ta? Utuh. Iya. Apa? Udut ra cah, nyah. Udut. Ana wong kancane lomo kok ora entuk lho. Iki udutku. Oh, mbekmu to? Heeh. Oh, sorry, Mek. Ah, ora. Padak kaya. Yo. Selamat mas katon tejane yen mbok berangkatan Ora iso njogo. Wah, Pak Dalang ya. Nan. Yen besangat mimpi patut
Terangane dadi dagelan ki ya abot tenan kok Mbah Karin. Oh, ngoten. Nggih. Mik. Sakmenika dados patung Oh, dadi patung ya wis. Nggih. Di banyu keras kek kok kek. Anjir, wah ya ngenten iki lek wis tuwek jan ngungkruk kayak pitik. Pacan Nesarawa. Kecilek ping 3 ya, Dik ya. Nggih, terus sembanuan Mamas. Nggih, Mbak, apa? Dik niken. Iya. Paling tidak wis ngaturi kersane Pak Hanafi. Nggih, pun lunak.